Ngopo iku arep jengklik kesangkut. Lah kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati ke Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepocangan Budiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya? Yo ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapak kamu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang Mas, tak bantu Mas. Wong aku iki karo bapak sayang, aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh aku nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampean niku kudune niku bijaksana. Kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampean karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki ra dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong niki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sangguang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jauh omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku mulai colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok Wisnu. Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora, ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri.
Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndorowati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memanang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena water iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Tru. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkahno kuwandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Buku karepe dhewe panungsmaning jajalanan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndorowati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Soalnya iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndorowati. Sapa sing wani karo Prabu Ndorowati tandingi Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ning sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ora wani karo Setyaki sing tak wedeni awakmu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake pokoke. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Setyaki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere mung wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun. Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki Mbah Koko. Malah go uduk-udukan.
dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso, kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Niki tengok niki tak kandhane. Satria jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene bentuke iki. Klarune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjing kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iku ora bangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke, kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Nganti samandra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi ora dibrengos kok. Wah, tutuk ndase bagus. Obah nang dudut ngono. Brengos kok dudut. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk pariyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, ngomong men. Setan tenan kok. Pancen setan tenan lho kowe kok yo. Aku to men. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis.
Aja disinggol garing gondrak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Darantasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh mbok bangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Darantasena. Terus yuk. Ayo. Darantasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo men. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, monggo aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sing to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene ya. Meng ketemplokan kupune kelek kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, ego partikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak.
Iya. Wis Bagong anggere ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemarang. Dalem Kasemarang iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Dek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Rananggana magawe gelarira wang-wang. Bagong non kok malah ucul klambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho, sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kok tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semingsen kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong karo Setyaki. Ngopo kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Macilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku.
rombong aku dadi kowe iki mau asline mung tak pancing aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong saiki glo wadi balaku samapta ing gati sawega ing diri narwane karo Bagong coba saja potol sirahmu musuh Ndara Garuda sembur melonyo awakmu Liden ora waduh mbok ngono iya anggir Antasena ana apa lek kala gak wonten mriku gong minggir sik nggih sampurnake mau wong glelengi kepati-pati pancen aku nang kene anggir Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah slamu dadekke loro wonge papat kok mung dadekke loro nek ora oman piye iki pancen jatosipun ngaten nggih Lek gandeng aku wis aku karo kakekne Semar mongko aku ki jiwaning satriya nek nglencati apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat mula nek Lek Setyaki Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garuda Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem odar kene ya pucet kowe minggat sik ora usah kan cerewet kowe arep ngece ora usah ngece ayo lunga nggih teng mriki mawon ning aja omong lho kok menungso ora entuk omong ora usah nyaur saur manuk oh nggih wis ngene wae saiki Mak Cilik arep kepiye carane aku ming manut Kakang Garuda ya samapta Kakang Antarja samapta tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar mongko ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Ngamarta iki padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayo rukun tembayatan manunggal siji ngangkat raja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti Antasena wis saguh dadi betengi kakene Semar nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati Pikulun Bathara Guru ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo diwaneni karo Kakang Garuda diwaneni karo Kakang Antarja aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki pangapunten bareng boten lho njaluk ngapura perkara apa sareng kula manah-manah boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres lire Mak Cilik ngendika kaya ngono
kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndrawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilung Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggi Rantasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarané Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Iya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane panjenenganmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mulai sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wong bergabung. Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau kene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan lha iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya marini aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja selo-selo. Piro? Mana cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku tadi siji. Yo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngiwangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den. Lho ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lik jaluk Jaidan kiri Bali. Mampir tok. Ndek bawa aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unak Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu madu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ku tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis kerekoso, wis ora usah cerewet diwangi meneh kok tak pethuke kok ora Ndrawati nek kowe yo melu. Nggih, kestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuh supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Yo mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatela. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho kula jabut untu kulina.
Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Sencaki? Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Lah apa Sencaki bakal kliru karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondol. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki wis tak dawuh kowe lha edan tenan iki. Iki lakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang ngunduraken. Weh lah karepe iki. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Mas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo, ra edan tenan. Tra. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong numpak Jawa gawa stop map. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ha, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Karukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kahanane kene kira mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel. Weh lah dalah.
kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani ngrajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis mula sing prayitna ngati-ati syaraté mung siji nggih aja nganti ana sing ngalamun nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis gong ora ngalamun lho ngantuk ya ning aja ngalamun ngantuk kena ning aja ngalamun ngantuk entuk mboten Ndara ora entuk ngantuk gong lho kok sirahe dikeplaki dhewe main momen ndak liar-liar wae ket mau liar-liar sakaploke bar mangan mie ayam gong mangan mie ayam bareng to karang yo ngelih ha iya ngati-ati lu aja ngalamun Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun nek nganti ngalamun cilaka kowe weruh apa kok demit kita demit oh iya kae lho kae ketok kae lho waduh gareng ngono kale wah wis tenang gareng Kang Slupan kok isine sini kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki kering somong sini ayo metu saka ragane kakangku metu gong jarine wong tuwa mbiyen demit iki wedine diuser-useri barange wong tenane heeh oke wis sabar ngono aku wae Tru iya aku sing wis seminggu ra adus iya tak usah-usane ya iya ora oh sorry kebacut mambu kok isih merem itu terus terus wis paras barang isih dipok-poki edan ora wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang edan matur bapak terus yo pun enten napa Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane
ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra, Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan mriprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut ora bejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigantine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kae. Petro dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestake dawuh.